Gong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan anom sepuh isik padha ngumpul ya lek ya ora ono sing do mulih lho ket mau ya ora enek wong dulur wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran kuwi ya ditunggu ngantek bubar iya ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon dungane sewengi dek ora enek lerene donga bismillah muga-muga bubar wayangan iki aku ndang sugih. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo ora nek wong rasan-rasan. Ora nek wong don paidon. Apa meneh priyayi putri. Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, gremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial. Iya dadi jarimu yo harimaumu. Jarimu ketikan jarimu adalah harimaumu juga. Ambek jinteng ngoten wek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng kene. Mbok wates yo ora enek lho, Nduk. Ora enek. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet do ngerti nek kuwi bahaya ya, Mas. Wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik bae malah pindah online. Oh ya wong awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, aku kok iso teko melok-melok kono. Lah ya awakmu TikTok ngono kae lho, lah ora pas. Aku yo Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Ya. Iso. Ya Tanjung Perak. Apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arep ngopo? Ngopo Pak Munadi rono arep ngopo? Pak Lurah Munadi rono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono ngono. Ora tak ngusul ngono. Mboten Mas nggih, sedulur wates jenengan niki nggih napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger dadi pitondo. Betul. Bahwasanya wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking seneng. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur wates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur piyai wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan. Dadi mirsani wayang karo tirakatan gitu. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya tambah Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten Pak Mendung. Biasane nek ning kene disebut Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Ya saiki gundul kok ya. Oh iya.
Bapak jenggot gundul gitu. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok guran. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Ning aku mbolo Pak Taslim niku puenak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo Mas emang? Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedira dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra timo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Eka mau janjiku wit sore mau rung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang. Derek